kaya mulat pucak ing ngarga tinon katon tejaning jawata sinung nugroho tumameng sagung para kawula Ogok wonten paring pangandika Dewaji kowe adoh tak cerake tak waraketake aja gugup atimu ya Gop kula tiyang alit menawi badhe kaparingan ganjaran mugi kula trimaringaken mangke kula dume sak rencang kula. Wah, aku anggere ngrasake kowe iki sing dipikir kok mung nggon kok ngono wae. Kula rencangi kados katen menika panjenengan kula suwitani menika kejawi namung peparingipun Gusti. Yen tanpa ngaten menika kinten kula ya memeng. Kowe tak dak nang Suralaya, Gop. Sak ngendi, Kang? Nang Surabaya. Surabaya apa nang Kurabaya? Suralaya. Oh, nggon dewa. Arep ana kepentingan apa? Ya mbuh mengko tak nyuwun prisa. Kok badhe minggah dhateng kayangan badhe sowan Sang Hyang Guru. Iya. Kersanipun njaluk diajeng Supraba. Weh. Ajeng napa? Arep tak pek bojo tak dimenehake prameswari. Dadi pertimbang aku. Yung. Long Gustimu kuwi arep kepengin dibojo Supraba. Wis malah cengenge sang. Aya sapa sing ora ngguyu ya kepingkel-pingkel barang kok ngono. Arep kepengin dibojo Supraba. Ngaten mawon nggih, tinuwun. Kepiye? Saniki sampean gandeng Larindra Binetara. Mongko wujudipun priyamnika yamit-amit wraga. Saniki kula kagungan wawasan pundi wonten celeng ayu ngaten mawon dadi. Menika wis padha dene jodone ing atase celeng kalian celeng. Agek celeng ro babi men mboten jodoh kok. Kok celeng ajeng dijodoh widodari niku mangke lak jeneng klera-kleru. Nek widodari niku kudune karo dewa, saora-orane karo titaning sing kapanjalman dewa ngaten. Mengkono nggih anek pendhita niku ruendang. Ratu karo putri yen satriya karo wanita umum ngaten wanita niku apa ya putra ratu apa ya sapa ning kono wanita trah piyayi niku watak satriya. Yen buta ya buta wedok. Rayeksi. Oh iya, raya. Yen aku ndek bojo widodari mboten kenging, mboten kenging. Mboten kenging. Tenan iku malah elek. Njur pripun jagali? Upama tindak-tindak apa ora ngisini-sini? Upama Supraba teng arep nyenteng mburi, mengko lak ditakoni pundutan pinten niku ngono. Pas anggap sampean kewan dul-dulan. Aku iki ratu, kangge ning ratu ning cebleng ngaten mawon. Ajeng ratu niku barang kok ngono kok ya. Wis senengno wae lho, senengno wae. Aku yen nganti ora bisa duwe bojo Wara Supraba. Aku trima mati. Wah, mantep banget iki mesti wis sifat kandele mumpuni. Ning adat sing wis nek sesumbar kok ngono kuwi sing wis ngono tok dijangkung karo sing kuwasa mesti tok ketrima. Ketrima le ndi bojo, ketrima le mati kuwi. Kare di bojo angel ya. Mangke badhe pinanggihan Sang Hyang Guru mongko menika Wara Supraba sampun wonten ing kewajiban inggih menika Raden Janaka. Yen pancen ketemu mengko tak tembungi.
karo Janaka. Nggih. Pertimbangane bakal tak jaluk. Nggih. Yen Janaka ora ngulungake, tak pateni. Aneh-aneh wae iki lelakon apa iki. Kowe butuhe melu karo aku. Aku bakal nglurup ana kayangan. Cilaka awake dhewe ngetutake ratu sepisan kira dokojur. Ratu-ratu satu kewan wujude celeng. Kaya kuwi laku ora patek cocok iki. Mongko kok aku genah ana kawane nek padha dening adeg dhuwur awake dhewe wis nek pancen butuh arep setel gandeng kono mbrangkang awake dhewe ya mbrangkang apa piye. Engko men setel. Kalau masih tadine celeng kabeh. Kula namung nyaosi prisa marginipun dumugi kayangan. Mengkono. Lah yen wonten menapa-menapa kula aja nganti kesangkut awit dewa menika tesih magepukan kalian kula. Kok iso ngandhake sing magepukan kowe apane karo dewa? Dewa sapa? Karo Bathara Guru. Lah niku adi kula. Guru kuwi nggih lha diomong kok. Aku kok mung dadi batur. Lah nangsipe dhewe-dhewe kok ya ana menungso niku ya ora ajek kok sampean kok model temen apa demesing bakul kudu ndek sedulur ya bakul, anak ya bakul ya urung kaluan terkadang anake dadi piyayi, ana sing dadi prajurit ngoten. Ora ketan kula niki dadi batur ya adik kula dadi guru, ya ora apa-apa ta. Wong sanipe dhewe-dhewe. Nasib aja kuwi sanip kuwi. Aku malah ora ngerti nek adimu ki Bathara Guru. Guru adik kula niki wis semono nyekolake anak ya mesti ditarik uang pangkal. Engko iki ya aneh-aneh sing diomongake. Dadi Bathara Guru menika adi kula ing alit piyambak, kula menika ing sepuh, adi kula menika Bilung, lajeng adine Bilung menika Semar, pemomong Wijiratu Tanah Jawi. Adine Semar Bathara Guru, dadine sampean ajeng di bojo Supraba. Niku mangke tekan temah sampean ajeng duwe bojo putu kula. Wah, beneran banget kok. Kowe kudu apal kalau sing jenenge Supraba. Lah ampun ngertos. Ayu apa ora? Lho, ayu apa ora? Supraba? Iya. Ora pati ayu nanging. Nembang pangkur. Ora pati ayu nanging luwes. Supraba niku. Tutuno dalane silak kepengin para Supraba yen dewa ora ngulungake marang Dewi Supraba tak obrak kaya ngatur.